Siniram Roh Suci Panglimbang limang menit Kapetik soko kitab lelakone para rasul bab luru Ayat siji tekan ayat 11 Kadangkala adus dadi prasto kang banget mirunggen Iki dumadi, rikolo adus katindakake saat lebar BERUANG tandang gawe abut merstuyo tenogo, Ing kahanan hawa sumurup kang ora Ing kahanan kaya mengkono mau sumirame banyu nel sisaran duning nimbulake kahanan anyar awak dadi krosa silir seger pikiran padang sarta otot bebayu kang lungrah bali pulih lemes ning ki yang meneh kapas dekake mentasoko jeding awak dadi bergas lan kepenak. Santu Lukas ing kitab lelakane para rasul kang kawaos ing wawasan kapisan nceritakake uwuwawan kang dumadi ing diri pur murid sawwise siniram daya kuasa yang roh suci Dumadaan saka ing langit ana swara gembbuk kaya tekane angin prahora ngebaki omah kang padha dienggoni Nuli katon kaya dene geni petal-petal wujud ilat-ilatan mencok ana ing siji-sijine wong Kabeh padha kapenuan yang roh suci. Ya ing prastawa iki para murid siniram Ram Daya kuasa yang roh Suci. Ati para murid sing saduruungnge padha kekes lan tinrim awit kagubel rasa wedi ing ancaman lan tindakkaning o para pemimpin wong Yahudi dadi Malik Grimbyang. Kawanene wong wong mau bali tu wong ngremboka, sagga padha daditatatak ngadepi kahanan. Nadian mengkono para murid ora amung anggerwani kang bisa tanaya nambah sangsoro lan rekani wai. Ananging kewanen para murid mau linandesan dinning tanayayo kukuh sentusanane kapitayan marang Gusti Yesus sang sangjuruselamet Sarto kasadaran Merwa urip rekasa lan kasangsaran pancen kudu dumadi lan keadepi ka kanggo ginayue Kamyan langgeng. Poro murid kanugrahan kawicaksanan kang bisa milah lan milih sarta nemtokake tumindak kang paling becik lan prayoga kabeh wis kang endikake dening Gusti Yesus dhek isih manunggal biyen sabanjure kewanen mau dadi daya panjurung kang dapi-dapi tumrap wong-wong mau kanggo aweh paseksen bab iman kapitayan marang Gusti Yesus sang juru slameting jagat kang padha karas para wong-wong mau padha kupiya nyadarake wong-wong ing kono, supaya melunya wiji ing pepantan, supaya antuk kasselamametan kaya kang para murid mau padha alami. Daya kuasa yang roh suci tan seguyup ngetake pepantan wong-wong pitaya. sagga padha sayek sayako kapti, anggone padha mujudake pakun parintah dalam gusti. a kuasa yang rasji ndadekake wong-wong mau saguh nindakake kabiankabian kang dadi sarana pasekse nyata tumrap wong-wong kang ana ing sajaban pepankan. Wekaan yang rasci uga paring daya kuasa saengo sesorarai bisa kama ngerti wong-wong Yahudi kang teka saka manekabunggso lan basa. Para stresno kinasih rawuh dalem yang rosuci ngwae sacara 180 derajat kahanan iman kapitayan lan kabribadene para pendherek dalem Gusti. Paguyuban pendherek dalem Gusti dadi sansaya santosa juruning perutusan menjobolan manjeru. Sacara manjeru, para pendherek dalem Gusti sagun sagondandani diri pribadi ugun ndandani urip maguyub saenggo bisa lumaku selaras karo karso dalem Gusti. Dining sacara manjuba para bendhere dalam Gusti tansah jejeg siyaga ingutus martakake kabar kabungan ing satenging jagad kang kebak asu ajeg kadurjanan. Sawijining pitakonan prasaja, apa awake dhewe uga ngrasakake daya kuwasa yang roh suci kaya kang karasakake dening para bendhere dalam Gusti dek jaman semono? Suwawi sami wunjuk nyi ngasmu talam yang roma so yang putra twin yang ro suci amin yang ro suci mukira guo teram ring kawulo ke bak dosa kar Iman pitayambo. Amin. Gunjung asmo dalam yang roh mosho, Yang putra tuin yang roh suci. Amin.